Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bos. Ini ceritanya mau boleh main kedua. Karena tabrakan bos. Mau boleh cuping sama utul. Santai bos. Turu ta wong iki. Oh, nepek iki wae kenek wong ndi wong. Wah, golek cungkring. Iya. Ya. Bos, wis iki gak diane wong tani iki. Wis panen iki. Ini bedol ini. Dito bedol. Lanjut lagi lur. Nah, lur dilanjut lagi bos. Ini bos, ini sungai bos. Sungai cungkring bos. Kita golek panggo sing enak to ning kali. Iya, antar kali ini bos. Bos. Ngori bos kali ini. Lunyi bos. Lunyi bos. So, antar kali ini. Ngeri lur. Lunyi lur. Bos kali bos. Alhamdulillah. Kali ini lur suarane dilegur kayak kok bos. Enak kali ini bos. Lur. Karena gue nopek bos. Ya, ini bos. Iya, ada sih bos. Sini kadang bos padas, lunyu. Sini bos. Anjay panggil anjay bos. Ini jalan licin, hati-hati. Astagfirullahaladzim. Naik bos, naik. Oke. Biak gumbel iki. Tak iki lho. Mak cungkring bos. Banyak sekali pohon-pohon telo. Ini bos, rumah cungkring. Wis burung ada. Wis burung. Weteng nang kamar iki lho.
Walah. Kamar wong ngene to, Kring. Wis diganti apa? Bongkar kabeh. Kan selalu gede. Gak gawe gendeng. Iki gak gawe gendeng. Teng ngono ae wis kok. Ya, gede gak gede. Aku gak gawe gendeng aku ki. Menyatu dengan alam kok. Padang. Masuk kamar Kang Joko wong ngene. Cuk. Dal, Oh, cek ganti asbes Cuk Kring. Agak duit le. Ya kuwi ndi duit tukokno Kring, kerja tukokno. Apa mungkin ge apa to jane ge? Duit palangane. Lah, walang apa bedol iku wis. Oh, kampus. Niki bos kadal kamar Cukring, Bos. Kamare kandang. Udah dicat Kring, cat apa lho. Cat gak bales yo. Bebal sawang tok lho. Oh, salam tok. ya iki banyu apa tau jane iki lho. Trocoh le. Masa trocoh. Ini gua atau Kring kok. Klop aku lho Kring ngencep skillmu iki kok. Ben Cai piye ta koyo ben kuwi lho kosok. Lha iki kamar sapa Kring stoe? Iki kamar iki asline nggon sholatan tapi Iki ya. Nek iki bocor ora Kring. Oh, kamar sholatan, Bos. Malah adikmu cik turu to, Kring. Adikmu kok cik turu kuwi lho. Nek diwangi kok ngiwangi yo. Kuwi jumuan kabeh to kuwi, gradak ngono lho. Aku nggal asbes tak iwangi. Ya, alon-alon Kring kok. Alon-alon le. Gendese wis jumise kok. Nyantai sik, kalem-kalem ae. Ora ra udan kok wedi men kuwi lho kok. Malah ape make tok resik kok sok. Kok malah ben apik kok ketok resik kok. Yo. Terah kamar ya, terah kamar khusus tok. Alat-alat to dol-dol iki kok. Kok alon-alon ngono apa piye kok. Malah rusak-rusuk. Ora ra udan. Kok Yo ndol atus kono iki. bedol iki seru. Alon-alon dol. Wah, rokoke sak slop ae. Ora apa-apa penting kan wis kena nggo rokokan kok. Surya ya ora lugu. Ya padha toh kosok. Penting ki rokok apa enake Kring, penting iso metu keluke lho. Ya ora dol. Oh, buak. Oh, Ndol gak sono apa. ya bedol gak suramoh kok. Cocote gatel kok ganggo surya kok. Oh. Ambil duit kok ndol. Padahal nang biasa. Ya Allah. Wong tipis ya. Wong tipis rokok 76. 76 apik. Lha berarti tuwete kabeh Kring. Iya. Asbes wis tuku. Wis so. Endi to? Ding ngarep kok. Endi to asbes iku endi? Petik mesti kaya bapakmu lho, petike. Nggih ora. Gua apa linggis lho. Ubut apa lho. Aku ora. Bapakmu nggo graji ning sopreng kae kok. Alon-alon to. Sawi Ini to musuh bendol. benda kok. Padahal biasa. Alon-alon ndol. Ora gak ora terus dol. Kuwi Kulone. lurung kas buat telung kas dol.
Lah kuwi lho, pas kuwi lho. Pas kayu gede lho, Dol. Ya. Lah pas kuwi lho. Lah ngisore kuwi lho. Aduh, wah. Wi, kita nang anu ne, apa jenenge? Karpet ya? Iya entek karpet lho, Dol. Ngono lho, Dol, pas entek karpete, Dol, Dol. Wes ngono lur ya. Pagi hari ini saya melihat jungkring kok dibantu ngeduk gendeng. Aku rene iki yo ngiwangi jungkring karo bedol, bedol karo nggarap asbes. Jangan lupa YouTube kena ojo di like di support. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.